Contone pilihan lurah. Contoh sampean istihad iki jagoku sing apik menurutku A gitu nggih. Ngoten. Kok ternyata tidak sesuai dengan yang kita harapkan. Sampean mboten salah. Ora kena kuwi pilihanmu kok ngono kuwi. Ora kena. Karena kemarin saya istihad bagus, tapi tetap yang namanya amar ma'ruf nahi munkar tetap kita tegakkan. Kita harus berani mengkritik. Artinya memberi masukan yang baik. Ini rasa demo. Timbali mawon dikandani kanthi sae, jangan sampai ada orang tahu. Iki jenenge nasihat betul-betul nasihat. Awake dhewe napa-napa niku tetep jalurnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaya wingi ana persatuan antara Samsudin karo pesulap merah. Nek sampean arep mbela ndi, Cak? Nah aku ora mbela kabeh. Ndak Sudin iki. Wah ora ana jenggote kok. Aku memahami hadis, memahami makalah ulama kowe ora iso kok. Ngoten lho. Wis napa gawe YouTube, kowe tonton sakmono akeh, ndelok sing nonton ya ora paham kabeh. Ngoten lho. Maka kadang kita perlu kajian-kajian secara tematik itu perlu, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'd. Wonten ngarsanipun sedaya pengurus ranting NU Desa Wijerejo, Pak Kiai Durori, Pak Kiai litunipun yang boten saged kula sebas tunggal setunggalipun, Rais Suryaipun Pak Durori menika nggih. Tanfidiyahipun Pak Sugeng Muhari ndi wae iki. Ndi masa nggo seragam. Ingkang tansah kita mulyakaken pengurus-pengurus dintenipun Banom sedaya ingkang tansah kita mulyakaken lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk kamulyan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma nyuwun pangapunten niki kula radi telat tur ya sedhela wae ngajine. Dalu punika niki pengajian pertemuan rutin pengurus ranting nggih. Pengurus ranting Wijerejo ingkang dipelaksanakaken anak ranting berkah. Napa? Di anak ranting berkah nggih. Mapanipun teng musala Baitur Rahman punika. Kegiatan punika kalau wingi sampun kita mangertosi wonten ing rapat ranting dalah kula melu. Jadi hebat kok. Ranting Wijerejo rapat ditekoni wakil Katib Suriah PWNU. Ngono kuwi. Dadi mung ranting Wijerejo tok. Yangel golek ngono yangel. Ora ono. Niki keistimewaan mergo Pak Durori masalahe. Ngoten. Dados mekaten nggih niki namung napa niku ngiyataken ideologi kita. Ngoten. Pertama kula bahas seragam riyen nggih. Bahas seragam riyen. Dadi pengurus ngaku seragam sae. Kula niku duwe rencang Muhammadiyah.
pengurus Muhammadiyah. Niku sampai seragam ngeten lho, seragam sing ana tulisane NU ngeten Yai. Nah, sing ora ana tulisane NU ora seragam. Ngoten niku. Mbah kuning ana NU-ne ya seragam. Ning nek NU kuning kaya aku. Ngoten niku. Ngoten. Niku ketika nazak gitu. Ini saknipun sedo, niku sekretaris PDM Bantul Rencang. Niku ketika nazak niku semua pakaian dilepas diganti pakaian niki. Pakaiane Muhammadiyah tapi ora pakaian itu. Jadi kalau tanglet napa setiap pengurus ngoten niku. Oh nggih, nak teng ngene kula ngoten, nak teng NU ngapunten. Nah NU ora ono. Karena NU fanatiknya bukan dengan seragamnya. Nah gitu. Ngoten niku, tapi fanatiknya itu dengan ideologi. Ngoten. Tapi nggih saya kula pikir-pikir ya rada apik. Dadi ngene, aku ben diakoni Muhammadiyah iki nak mati kudu nganggo seragam Muhammadiyah. Ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Dadi engko malaikate pas dijiko iki Muhammadiyah. Jelas. Lah awake dhewe iki ora jelas. Ngoten niku. Ora jelas iki melu kelompok sapa NU iki ngono. Apa kelompoke garis lurus apa garis bengkong apa ngoten niku. Lah niki tapi justru kalau kita itu diikat dengan seragam niku akan mengecilkan organisasi. Akan mengecilkan organisasi. Ya sing nggo seragam sing pengurus tok, ora apa-apa. Tapi ora pengurus iki sing teko ora nggo seragam ora apa-apa. Contoh nggih, niki sing rawuh ora nggo seragam ya rada ora penak sajane. Ngono nggih. Ngono rada ora penak. Ngono. Ora penak. Niki ana kritik kita, kritik. Teng Muhammadiyah niku Aisyah ya. Asia. Niku kudu nggo seragam. Setiap perkumpulan itu seragam. Ngoten niku. Nek ora nggo seragam ora oleh teko. Tapi menurut penelitian justru itu akan memperkecil jamaahnya. Jamaah. Kenapa napa niku minhum niku mboten kathah kados NU? Mergo dilegalkan, Pak. Dilegalkan siji gundu duwe KTA ning kono. Nang NU ora, kula ya ana yene ndek KTA ya wingi mergo dipaksa. Mas nggih. Ning aku ki lahir ya wis NU ngono Mas iki. Ning di KTA-ke nggih wingi. Jadi dilegalkan. Justru karena dilegalkan iki jadi wong niku malah apa jenenge seolah-olah niku terikat. Nah, terbatas sehingga ora iso akeh. Sehingga ketika saya ada diskusi kuwi dengan Muhammadiyah niku, mbok kaya niku lho kaya NU niku lho. NU niku ora nggo KTA tetep NU. Bener nggih? Ora nggo seragam tetep NU. Sehingga jamaahnya banyak. Ini kritik terhadap organisasi mawon. Jadi ada plus minusnya. Awake dhewe diseragamke ya apik ning pengurus-pengurus jamaah semonggo. KTA nggih sae, KTA sajane wajib pengurus ora pengurusi ra KTA ra apa ngoten. Ngoten. Lho, jarene awake dhewe iku jamaah 100 juta gitu NU to nggih. NU 100 juta lho kuwi negara dhewe wis iso kuwi. Makanya ketika ada diskusi tentang khilafah mendirikan negara sendiri, NU itu lebih berhak mendirikan negara NU. Karena NU gitu, ini sudah sensusnya sudah ada 100 juta. Lho kuwi negara ndi sing 1 juta? Timur Tengah enggak ada yang 1 juta. Enggak ada 1 juta. Lah iki wong cah cilik-cilik wingi jamaah ra jelas arep ngedeke negara ngono iki. Ngoten iki. Mbok yo ngaca jadi wong ngaca sikik. Seperti itu. Ya, NU itu sebenarnya lebih berhak mendirikan negara. Kita sudah lebih dari 100 juta. Nah ini. Tapi ora. Karena NU itu mengikuti mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah dari para ulama, dari keputusan para ulama bahwa
negara kesatuan Republik Indonesia sudah final, tidak bisa diganggu gugat, ora iso diwah-wah meneh. Untuk apa? Untuk kemaslahatan umat, karena ini penjaganya kemaslahatan. Makanya di NU itu dalam dalam ideologinya itu menganut tawasud gitu. Kita berada di tengah-tengah. Maksudnya tengah-tengah pripun? Mau tengah-tengah itu yang menjaga keseimbangan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi kula ya asline rapat seneng nek ana wong iku menting kewi ibadah terus tapi ora ngurusi donya, repot sampean nek pengajian ya repot. Arek proposal ngendi ya ngono. Kenapa? Karena wong NU ora ana wong sugih sing diurusi ngibadah terus ning ora ngurusi dunya. Padahal Imam Ghazali mengatakan ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya kuwi minangka tempat untuk menanam yang akan kita unduh tengah akhirat. Dan nanam niku mboten namung ibadah mawon. Contoh kita mau mengadakan kegiatan itu pasti ada anggarannya piro nggih. Lah anggaran ini bisa dipenuhi ketika kita ada yang ahli ya. Ada ingkang sugih, ada ingkang sugih. Zamane Kanjeng Nabi ketika hijrah teng Madinah, nak ora ana Sayyidina Utsman bin Affan ya repot. Kan ngoten. Nak ora ana sahabat sugih ya repot. Karena umat Islam jadi kalah-kalahan. Jadi ana wong Yahudi duwe sumur. Nah, wong Islam oleh juga banyune ngono tapi dengan membayar mahal. Mahal ngoten. Akhirnya Kanjeng Nabi ya mesake iki sahabat mesake wis melarat-melarat natek duit banyu ndak larang bayare. Akhirnya Kanjeng Nabi mengeluarkan jurus sahabat sapa sing gelem nuku sumur kuwi. Ngoten. Digawe pangepang-pang karo Kanjeng Nabi swarga jaminane ngoten nggih. Nek awake dhewe digawe iming-iming swarga ora patek pingin. Kita nggih ratek ros. Ngoten niku. Sayyidina Utsman langsung dengan kekuatan ekonominya Sayyidina Utsman memberi sumur itu. Kemudian setiap orang-orang Islam mengambil dengan gratis, termasuk orang Yahudi tadi juga mengambil dengan gratis. Sampeyan ya oleh juga ya oleh. Gratis orang bayar. Nah niki karena apa? Karena ada kekuatan ekonomi dari umat Islam itu sendiri. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, riyen niku agama Islam niku umat wahidah. Pada saat Kanjeng Nabi niku umat setunggal umat Islam. Jadi rasah takon sakniki niku kok Islam kok ana NU Muhammadiyah macam-macam ki sakjane. Palah ngono. Nek aku ora ono, aku pokoke Islam manut Kanjeng Nabi karo manut Gusti Allah. Lho, kowe ngaku ngono ya termasuk firqah kok saiki kok. Gitu nggih. Ngoten. Nah, sebenarnya dulu niku Islam niku umatan wahidah pada saat Kanjeng Nabi masih umatan wahidatan. Pada saat Abu Bakar As-Siddiq masih umatan wahidah. Jadi masih umat wahidah, umat yang satu. Pada masa Khalifah Umar, Sayyidina Umar gitu. Ibnu Khattab ini masih umatan wahidah. Nah, terjadi perpecahan niku mulai Khalifah Utsman bin Affan. Niki terjadi perpecahan. Kemudian dilanjut pada masa Sayyidina Ali karramallahu wajhah, niki semakin parah, bahkan terjadi peperangan di sana antara sahabat gitu. Sayyidina Ali dengan Muawiyah, Sayyidina Ali dengan Dewi Aisyah, itu terkenal dengan perang Jamal. Tapi kita akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah nahnu naskutu. Kita tidak boleh komentar sing bener sopo. Nah, ini akidah kita. Kalau akidah Syiah itu menyalahkan selain Sayyidina Ali. Jadi Abu Bakar, Umar, Utsman
termasuk sahabat yang bersalah terjadinya konflik. Itu madhab Syiah. Jadi yang dibenarkan hanya Sayyidina Ali. Termasuk Dewi Aisyah istri Nabi menurut Syiah juga termasuk ahli nar. Ini menurut Syiah lagi. Karena apa? Karena Dewi Aisyah niki pernah perang dengan Sayyidina Ali. Kemudian Dewi Aisyah niki putri daripada sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Tapi kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah diluruskan oleh para ulama. Apa akidah kita? Nahnu naskutu. Kita tidak boleh berkomentar apa-apa yang terjadi pada para sahabat. Kita husnudon, beliau itu istihad. Ya, istihad dengan kemampuannya masing-masing. Man istihada fa'asoba falau ajroni wa man istihada fa'aqoha falau ajrun wahidu. Barang siapa yang istihad kemudian benar, dia mendapatkan 2 pahala, dan ketika istihad dia salah, dia dapat 1 pahala. Contohnya pilihan lurah. Contoh, sampean istihad ki jagoku sing apik menurutku A, gitu nggih. Ngoten. A. Istihate awake dhewe kan ngono iki, gitu. Kok delalah mengko lurah sing terpilih kok ora apik. Ora padha sing sampean karepe umpama lho. Ki sayange wonge Bali kok. Ora Bali tak enteki tenan. Wis kepilih kok. Nek ora kepilih ya jadi maleman. Ngoten. Kok ternyata tidak sesuai yang dengan yang kita harapkan. Sampean mboten salah. Ora kena kuwi pilihanmu kok ngono kuwi. Ora kena. Karena kemarin saya istihad bagus, tapi tetap yang namanya amar ma'ruf nahi munkar tetap kita tegakkan. Kalau memang nanti salah, ya kita sebagai jenengan lu ketua ranting Pak Eduro ini kudu wani ngilikke. Panggil le. Oh, iki sampean keliru. Kita harus berani mengkritik. Artinya memberi masukan yang bahayane rasa demo. Timbali mawon dikandani kanthi sae, jangan sampai ada orang tahu. Iki jenenge nasihat, betul-betul nasihat. Nah, nasihat wong ngarep wong umum itu Imam Syafi'i mengatakan tidak ada bedanya antara itu nasihat dan mencela dan mempermalukan kalau kita menasihati orang di depan umum. Itu. Jadi dipanggil, kemudian dinasihati dan sebagainya. Nah, bab kita tanggung jawab secara moral, kita tahu sabar. Nah ini namanya istihad, gitu. Istihad. Nah kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah seperti itu, nggak boleh komentar apa yang terjadi pada masa Khalifah Abu Bakar, Khalifah Ali, yang terjadi pada saat itu. Nah setelah kepemimpinan Sayyidina Ali karomah wajah ini baru kemudian muncul banyak firqah-firqah. Memang nopo sing disabdai Kanjeng Nabi itu pasti terjadi kok. Kanjeng Nabi itu kan dereng sedo, belum ada Ali jadi khalifah gitu. Tapi Kanjeng Nabi sudah ada wasataf tariku umati gitu. Gitu. Ala salasin wasabina. Nah, 73 firqatan. Kulul finar illa firqah wahidah. Semua salah masuk neraka kecuali 1 firqah. Man hum ya Rasulullah? Qala ma ana bihi wa ashabi. Siapa yang 1 firqah yang selamat untuk Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi kemudian dawuh ma'ana bi ashabi. Sing selamat kuwi kelompok firqah yang senantiasa mengikuti sunnah-sunnahku dan mengikuti sunnah para sahabat-sahabatku. Termasuk para alim, para ulama. Itu firqah yang an-najiyah. Termasuk makaten apa jenenge NU itu kan sering dikatakan amal-amalan sing Kanjeng Nabi ora nglakoni, ngoten nggih. Sing Kanjeng Nabi ora nglakoni kathah, ngoten niku. Nah, ini karena memang perkembangan sosial seperti itu. Perkembangan sosial itu. Jadi masing-masing daerah itu beda. Masing-masing daerah itu beda, ngoten. Cara pengamalan Islam masing-masing daerah berbeda. Tapi sing penting prinsipnya itu sama. Prinsipnya sama. Apa dasarnya? Yaitu Al-Quran dan hadis. Tapi implementasinya ini yang beda-beda karena hasil istihad. Hasil istihad seperti itu. Karena apa?
karena di Nahdlatul Ulama itu tidak hanya mengikuti sunnah-sunnah Nabi, tapi juga mengikuti sunnah-sunnah para sahabat. Kemudian mengikuti sunnah-sunnah para tabi'in. Umar bin Abdul Aziz itu tabi'in, tapi pendapatnya banyak dipakai oleh kalangan ulama, dibenarkan dan dipakai oleh kalangan ulama. Umar bin Abdul Aziz itu pemimpin masa tabi'in yang jos. Jadi Umar kedua. Jadi dulu itu khalifah itu yang paling sukses itu setelah Kanjeng Nabi kan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu pemimpin yang paling luar biasa. Keberhasilan dan ketokohannya luar biasa. Sehingga cerita-cerita Sayyidina Umar ketika jadi pemimpin itu luar biasa, banyak sekali. Termasuk beliau tiap malam jalan-jalan ke kampung-kampung dengan napa niku istilahnya macak dadi masyarakat biasa ning angkringan. Ngrungokke ning angkringan sing diobrolke kan macam-macam to nggih. Ana sing ngobrolke BBM naik, ana sing ngobrolke barang larang kabeh. Dan iku Sayyidina Umar bisa masyarakatku koyo ngene ya. Jadi ora usah piye-piye, langsung saja kemudian membuat sebuah kebijakan. Oke, masyarakat kok dong ngeluh barang larang kabeh piye carane. Lah ngoten niku. Nah, kehadiran Umar bin Abdul Aziz niki seolah-olah niki napa nek kados kepemimpinan Sayyidina Umar. Barang ini tabiin sehingga napa-napa ingkang dipun napa niku putusaken dening Umar bin Abdul Aziz niki diikuti oleh para ulama kata sangat. Kata sangat termasuk perihal tentang ibadah. Nah ini. Sehingga memang tidak pernah dilakukan Kanjeng Nabi, tapi pernah dilakukan oleh sahabat, pernah dilakukan oleh tabi'in. Pernah dilakukan oleh, kalau kita pernah dilakukan oleh ulama. Nah, NU ora ngono nggih. Makanya NU ku nak pidato niku ora kakean dalil, Pak. Gitu. Kiai NU ku ciri khasnya nak pidato ora kakean dalil. Karena apa? Nak cara Gusmus iki yo dalile kiai kuwi dhewe. Ngoten lho. Nah saiki kiai saiki iki iso dadi dalil apa ora? Wong kiai ne dalil dhe kok. Ngoten nggih. Nak kiai riyen niku wis pokoke gampane gawe gondelan sarwe niku jan mantep tenan. Nah saya kaya Yun saya kula panas niki jenengan gondelan ya jam plotrok tenan. Gitu. Ora pantes dadi dalil lho. Ora pas dadi wong kelakuane wae ora kaya napa niku predikat ingkang diparingaken. Orang ahli Quran hafal Quran, kelakuane ora kaya Al-Quran. Orang ahli fikih kelakuane ora kaya ahli fikih. Lah niku dadi ora iso didake dalil, ngoten. Ngoten nak sakniki ngoten niku. Sehingga para kiai-kiai kita dulu tidak sering mengurakkan tekan dalil, mergo sing dilampahi lan sing digendikaken niku nggih pun dalil. Tegese para kiai niku mboten bakal ngendika gitu menawi mboten enten kebijakan dasar hukum baik saking Al-Qur'an, hadis napa saking kitab. Dadi nek kiai dawuh ora ana dalil iku aja diprotesike. Wonten protes. Mergo niki ngoten niku panjenengan. Nah, munculnya bid'ah hasanah versi Imam madhab al-arba'ah, jadi madhab 4 fikih, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Malik, gitu. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, niku mengakui yang namanya bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah niku ingkang boten dilampahi Kanjeng Nabi, tapi niki sae lan saged dilampahi. Kullu ma ra'al muslimuna hasanan fa huwa indallahi hasanah. Setiap sesuatu yang diiktikadkan oleh para ulama sebagai sesuatu yang baik, bahwa indallahi hasanah, sesuatu itu mungkin Gusti Allah nggih sae. Makanya Gusti Allah fas'alu ala dzikri in kuntum la ta'lam. Takoo para kiai, para ulama, nak adine ra ngerti. Ngoten. Adine ra ngerti. Mergo al ulama warasatul anbiya. Ahli waris iki ya para ulama niku. Ngoten. Sing kudu dieloni, sing kudu ditakoki nggih niku para bapak, para ibu kan tansah kita mulyakaken.
Awalnya muncul bid'ah hasanah kan kata sangat. Para sahabat niku kadang ibadah piyambak tanpa sepengetahuan Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi mboten nate ndawakan, Kanjeng Nabi mboten nate nglampahi. Ini sahabat kadang nglampahi piyambak. Ini kata sangat. Niki salah satunya kemarin yang saya sampaikan di khutbah Jumat di ngeblak itu masalah apa? Sholat sunnah setelah wudhu. Nah, niku. Sholat sunnah setelah wudhu. Dan niki. Sholat sunnah setelah wudhu niki nggih. Kanjeng Nabi ora tau perintah gitu. Tapi niki sahabat Bilal niki nglampahi terus. Nglampahi terus. Sehingga Kanjeng Nabi tanya sahabat Bilal, "Aku ki roh awakmu ning swarga. Sandalmu kuwi krungu sandalmu ning swarga, ning kowe ning ngarepku kok ana ning mburiku." Kan kowe kaya kan ngendasi aku ngono cara takon Jawa. Kok kowe ning ngarepku ora mburiku? Ngamalmu ki apa? Kok iso dadi mulya ngono kuwi ngamalmu apa? Nggih Kanjeng Nabi, kula ngamal kula mboten kathah. Mboten maca Quran sedina khatam. Nggih mboten maca tahlil sekian mboten. Kula ngamale mung tansah nglanggengaken wudu. Siji bar wudu mesti kula salat 2 rakaat yang mana salat itu tidak pernah ditetapkan. Artinya ora ana aturane. Ngoten. Dikite salat sunah iki ora ana aturane baik dari nas Al-Qur'an hadis ora ana. Ngoten niku. Ning kula nglampahi. Nah, jadi sahabat Bilal iki nglakoni bid'ah ngoten lho. Ning ternyata bid'ah itu ngoten nggih. Bid'ah itu dipirsani akibatnya saya dening Kanjeng Nabi. Nyatane sahabat Bilal itu oleh derajat mlebu swarga, sandale wae krungu ning swarga. Ditakoki ngamale apa wong niku? Ngamale nglampahi salat. Lah, napa oleh? Ngoten nggih. Angsal mawon. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi ndhawuhaken secara hadis umum, sira kabeh padha ngekeh-ngekehno sujud marang Gusti Allah. Sira kabeh padha ngekeh salat marang Gusti Allah, baik salat sunah mutlak, salat sunah hajat. Salat hajat iku sedina ping 10 nggih mboten napa. Mboten ana aturane kudu ping 1 kok nggih. Mboten ana aturane kudu dalu. Salat hajat kan salat yang tidak ada waktunya. Ora ana wektune, arek awan, esuk, sore, bengi, bar isya, bar napa jam 12, bengi jam 3 bebas salat hajat niku. Ngoten niku. Ajar sedina ping 2, ping 3, ping 10, ping 12 monggo. Nah niku masuk dalam hadis umum supaya kita memperbanyak sujud marang Allah Subhanahu wa taala. Mergo ana hadis mengatakan balae Gusti Allah iku ora bakal diturunke marang wong sing akeh sujute. Tapi niki njur kadang difahami. Difahami ora maknane ora akeh sujute ning sing suwe sujute. Nah niki. Jadi ada 2 versi. Ingkang memahami suwe sujute gitu. Dia minim salat sunah. Ya salat sunah qobliyah ba'diyah. Ning nak sujud suwe. Ngoten. Sujud ini biasa niki teng sujud terakhir biasane. Ngoten nggih. Biasane sujud terakhir. Nek nak salat dhewe sampe ora apa nak salat dadi imam ya aja suwe-suwe sujude. Ono wong pilek ruwet. Ngoten nggih. Iki salat sentrut-sentrut sujude lah suwi. Ngoten nggih. Salat prapat jam wah kemeng ya. Ya niku. Nah, tapi ada ulama yang menafsiri oke sujudnya berarti banyak salatnya. Tapi nak Ahlus Sunnah wal Jamaah Syafi'i mboten Pak. Ora dijikuk salah siji. Menggabungkan 2 tafsir itu. Nak menurutku ya akeh salate, sujude ya sing suwe. Lah ngoten niku. Loro-lorone angsal. Ngoten niku. Kalih-kalih pun asal. Niku ciri khas Syafi'iyah ngoten niku Pak. Madhab Syafi'iyah niku biasanya mboten satu yang diambil, tapi dua-duanya. Contoh sing jane takbiratul ihram niku Allahumma ba'id gitu. Terus Allahu akbar kabira ngoten nggih. Niku apa doa iftitah gitu. Nah,
Niku yang bagus mana? Imam Syafi'i al-afdal Allahu akbar kabiro. Karena apa? Sesuai dengan konteks. Karena kulun sahihun, hadisnya sahih kabeh niku. Hadis sahih kabeh. Imam Syafi'i memilih Allahu akbar kabiro sing saiki diamalke awake dhewe. Karena sesuai dengan konteks di situ ada inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardu hanifah. Niku konteke awake dhewe salat niku nembe madhep marang Gusti Allah. Jadi awake dhewe doa kita inni wajjahtu gampangane iki Allahu akbar. Nak didelok saka artine. Ning sampean salat aja nganggo artine. Kaya aliran anyar kae. Jadi salat ora nggo bahasa Arab, nggo bahasa Indonesia. Allah Maha Besar. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Besar. Ora oleh. Nah, sampai urut seko artinya kan gini iki. Jadi setelah kita takbir Allahu Akbar, kemudian kita kula sowan Pak Anas misalnya. Yes, pindah silaturahim berkali ngaten. Jadi kula menghadap Pak Anas niku tujuane ngopo? Ngoten nggih. Pindah kula sowan silaturahim. Niku konteks inni wajjahtu wajhiyalil ladzi. Gusti teng mriki kula madhep sowan dhateng panjenengan zat ingkang fataras samawati wal ard dadosaken langit lan bumi. Nah niku. Karena sesuai dengan konteks ya sing paling afdal ini. Ngaten. Tapi ngaten. Luwih afdal meneh Imam Syafi'i padha. Ketika kamu ingin meringkas, maka yang afdal Allahu akbar kabir. Ning nak kowe ora pengen ngringkas wal afdal kabeh diwaca. Oh, jadi doa kita itu ya 10 menit dhewe. Lho, kabeh diwaca. Sebab kulun waridun minan nabi sedaya niku saking Kanjeng Nabi. Sami kalian istinja, Pak. Istinja niku bisa dengan air, bisa dengan batu to nggih. Bisalah sati ajarin dengan 3 batu. Ana banyu sampean peper ya sah, Pak. Nak cara mbiyek niku peper nggih. Nah, nggih, to nggih. Nate peper mboten ya? Zaman riyen mawon. Nak kula nate wonten Panturan niku biasa larang banyu kok. Teng Demak niku ceritanya nak ketiga reso cewek, nak rendeng reso ndodo. Maksudnya piye? Nak rendeng banjir, nak ketiga ora ana banyu. Niku peper biasa, Pak. Peper itu apa? Ya istinja bil hajar niku dengan batu niku. Ngoten niku nggih bar salat biasa mawon. Ngoten niku. Napa sah-sah mawon untuk aturane nggih. Gitu. Au bisalah sati ajarin dengan 3 Zaman sahabat nggih ngoten niku. Wong Mekah jam njek ora ana banyu kok nggih. Ono ngentak ning gurun pasir ngono kok sampean golek banyu malah kedeng kleprok-kleprok. Kanjeng Nabi sendiri pernah melakukan ketika beliau buang hajat, perintah sahabat untuk menyalakan 3 batu. Lah sahabat niki golek si loro watu, sing siji golek ora ana nemune telek garing. Gitu. Nemune telek garing. Niki nggih ajaran. Senajan telek garing atos ora kena wong kuwi barang najis. Iki aja. Ngoten niku. Iki aku jikok loro wae. Ning kurang siji golekna siji. Lelalah yo ana aturan sahabat lelalah wah sing siji ora ana iki ana telek garing. Wis atos demuk-demuk disekel sane cap si Kanjeng Nabi. Oh iki ora kanggo iki aja ora oleh. Terus juga ada aturannya. Senak sampean istinja aja nganggo tulang. Nah, mergo tulang niku makanannya jin. Entek jine ngamuk. Makan sampean nek seneng klatrak-klatrak kuwi ngoten lho. Kuwi iso musuhi jin, kuwi bagiane jin kok pangan. Wong geragas. Ora kok atakmu jane. Nika lelo menika sing balungan-balungan. Kuwi bagiane jin rasa kok brakoti. Boleh. Paling enak. Paling enak cocok iki ngono. Ngeta iki. Iki kudune lurae syukuran nembleh lelo kok yo. Sano wak dadak lunga sikik. Ngoten nek. Nah niku. Nek ora oleh nganggo tulang mergo niku dak apa makamane jin ngoten. Dadi menghormati Kanjeng Nabi. Lah niki, Pak. Dadi aturan-aturane nak sampean istinja boleh pakai air, boleh pakai batu. Tapi Kanjeng Nabi kemudian para ulama menyimpulkan
ketika kamu ingin mengambil salah satu yang lebih utama pakai air. Ngoten nggih. Yang lebih utama pakai air. Tapi ono sing lebih utama nganggo watu sithik bar kuwi nganggo air. Kuwi sing jos. Dadi ning kamar kecil sampean ana krikil cilik-cilik. Gitu nggih. Nggih apa Pak? Ge isinjak sithik. Lah ning bar dibuang ora keke kono. Oh, kono dimut anakmu repot. Gitu nggih. Ngoten niku. Lah, Ahlussunnah wal Jamaah itu biasanya kalau ada hadis-hadis yang bertabrak itu di al-jam'u riyin, disatukan riyin, disatukan. Kalau bisa disatukan, disatukan. Nah, ora iso baru diambil yang rawinya lebih kuat niki yang afdol. Yang rawinya di bawahnya ini yang tidak afdol. Tapi boleh dilakukan. Nah niki napa nika perlu kita tekanaken. Nyuwun sewu. Pemahaman fikih niku sing paling akeh niku teng NU, Pak. Niki jenengan kudu seneng. Dadi NU kan biasa to nggih, nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Kula niku nate studi apa istilahnya kunjungan kerja teng apa niku Majelis Tarjih Muhammadiyah. Takok, Pak, ngopo nak Muhammadiyah ku nak PP-ne umune haram kok tekan ngisor kok haram kabeh. Ning nak NU niku PBN umune haram, MWC ranting lho soal. Ngono kok piye? Masalah apa? Apa sing Muhammadiyah sing pinter wong PP tok, wong ranting ora wong pinter ta ngono gitu. Ora Pak, kita alasannya supaya organisasi itu tentram, masyarakat Muhammadiyah itu damai. Nah, mboten Pak, justru sing damai niku bebas memilih. Ngoten niku nggih, bebas memilih. Nah, NU niku ngoten niku Pak. Ning Jakarta haram kok kono ora ana kok. Lah niki kono kene ning Pandak akeh terus sampean nglakoni kabeh diharamke ya ruwet to. Akhire oleh. Ngono kuwi. Mergo napa? Saya jawab, kenapa di NU seperti itu? Karena di NU itu belum tentu ulama-ulama yang di PBNU lebih alim daripada ulama-ulama yang ada di MBC, Pak. Lho ngoten niku. Lho niki ngoten niku, Pak. Kadang wonten ulama niku ahli basul masail, ning ora gelem dadi pengurus NU. Ngoten nggih. Akhirnya ya semua teng MBC, dadi Rois Surya, terus Katib, ngoten niku. Ini saja Pak Durori mau mulai PBNU tak kaya pantes iki. Ngoten iki, ngoten. Dadi ngoten niku. Dadi karena apa? Karena niku wau, semua kiai-kiai NU iku kitabe padha. Lho kitabe padha referensinya sama. Ning kok iso beda lho iku lho apike NU. Maka kalau bicara tentang apa niku hukum fikih itu kutu NU paling kathah Pak. Terus paling banyak hukum-hukumnya, produknya paling kuat. Nah niku. Ning kadang kita sekarang ya prihatin. Kadang saya melihat banyak orang NU itu kadang nglakoni perkara sing ora ditakoki ning kiai sike. Niki yo keliru, Pak. Saiki kula mirsani wong wedok-wedok niku kadang kula sering salat niku ora nggo rukuh. Ora nggo mukena, ngoten. Iku melu-melu. Niki biasanya wong iki biasanya mbiyek haji atau umroh niku. Ning kono niku nak salat waton sebagian biasa ngaten niki teko salat biasa. Ora ngoten to, Pak? Gitu nggih. Jangan kersane mriku. Nah niki. Ning ora ngerti iki jundrunge maksude piye ora ngerti. Lah niki kadang dilakoni tekan omah. Dadi monggo napa niku nggawa wis le busana muslim iku lho. Sing apa jenenge? Gamis ngono. Gamis nggo jilbab wis teko salat Allahu Akbar iki. Ning daerah ngerti iki sajane iki aku nutupi aurat apa ora. Aurat fi shalah menurut imam ini seperti apa? Menurut imam ora paham. Ora paham. Dadi ora takok kiai sike ngoten lho. Lha nek hadis Syafi'iyah niku ora sah. Syafi'iyah itu aurat salat niku sedaya anggota tubuh ilal wajha wal kafain, hanya itu saja kecuali wajah dan dua telapak tangan baik zahiran wa batinan atas maupun bawah. Sedikit ini terbuka lengannya enggak sah. Makane mukenane wong NU kuduno cantelane. Nak ana cantelane nak takbir pasti buka kene ketok pun mboten sah niku. Niku nak Syafi'iyah lho nggih. Ngaten.
Meskipun NU ku melu 4 mazhab, ning sing umum sing jenengan krungu saka para kiai-kiai itu biasanya mazhab Syafi'i. Yo sampean kira apa nggo mazhab Maliki, Pak? Maliki niku wau, Maliki ada aurat mughalladah, ada aurat mukhafafah. Mazhab Maliki. Mughalladah ku pokoke yo weteng ngisor weteng, nah niku sing aurat-aurat sing gede-gede gitu. Sing mukhafafah itu kepala, tangan, kaki niku aurat mukhafafah. Lah nek salat sing wajib ditutupi niku aurat sing mughaladah to. Dadi salat wong wedok ora nggo kudung isa. Iki nak Maliki. Nek sampean nak tiru kuwi gitu. Kudu wudune ya melu niku. Ngoten lho. Dadi mboten kenging adin juga separuh-separuh boten kenging. Nek arek melu anak Malikiyah yo tekan wudune, tekan batal wudune barang melu kok nggih. Malikiyah niku nak wudu kabeh kepala disiram, Pak. Mumet sampean. Dadi adus malah nak wudu. Nek awake Syafi'iyah cukup maskhur ra'si. Ngaten. Maskhur ra'si. Tidak maskhur jami'ir ra'si mboten. Ngaten niku. Dadi kudu ana ilmune, ngaten. Aja waton grubuk. Lah niki monggo awake dhewe niku mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Niki bab niki kudu teliti. Harus difahamkan ke masyarakat bahwa kita punya kewajiban fasalu ala dzikri in kuntum la ta'lamun, takon kiai. Ngoten. Nak kiai ora iso jawab, takon kiai sing iso jawab. Ngoten niku. Ngoten. Lah kiai ditakon ora iso ya ora iso, ora usah ngarang-ngarang. Ngoten. Lu ana sing kiai TV niku do ngarang-ngarang, Pak. Wis kadung dadi kiai ditakoni akhire waton jawab. Ngoten. Niku kathah, ngoten. Nah niki sehingga kita punya kewajiban jenengan selaku pengurus Nahdlatul Ulama punya kewajiban apa? Membumikan akidah Ahlussunnah wal Jamaah baik dari segi ideologi, tauhidnya maupun dalam segi amaliyah fikihnya maupun dalam segi sia-sia politiknya. Niki harus dipahamkan dening masyarakat supados tetap awake dhewe napa-napa niku tetep jalurnya Ahlussunnah wal Jamaah. Kaya wingi ana persatuan antara Samsudin karo Pesulap Merah. Nek sampean arek mbela ndi, Cak? Nah aku ora mbela kabeh. Ndak Sudin iki. Wah ora ana jenggote kok. Akhire siji kerep bengkonge nak kuwi. Wis ora selenceng. Karena saya rasa lancang. Nah, niku kita komentar biwari ilmin komentarnya. Nak sing belok surat merah, seolah-olah wis pokoknya sing jenenge karomah keramat ndak ada. Nah, jadi semuanya adalah bohong, eta nggih. Bohong. Nak sing versi Samsudin, Samsudin. Iki Samsudin kae lho Pak, ora sampean lho. Ngoten niku. Niku lebih banyak ke khurafat semuanya. Jadi kadang orang itu, nah kita harus bisa memilah-milah. Yang namanya kita itu ada akidah alladzina yu'minuna bil ghaibi, tentang jin. Jin menurut Kanjeng Nabi gitu. Ada hadis benar orang tidak bisa melihat jin, itu benar Pak. Tapi itu jin wujud asli. Tapi kalau wujud yang bukan asli, banyak orang bisa melihat karena pada waktu itu ada sejarahnya. Ada jin ketika marah dengan Kanjeng Nabi, mereka membo-membo macak jadi menungso. Itu. Jadi menungso kemudian mendekati orang kafir Quraisy, sampai jangan takut membunuh Nabi Muhammad. Saya dari bangsa jin akan membantu. Akan membantu. Loh, ini hadis, Pak. Ada hadis. Jadi jin itu iso ngomong karo menu yo iso ngetok. Tapi itu bukan wujud aslinya. Karena kalau wujud asli itu arruh, tidak bisa. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, dapkan Imam Syafi'i niku dawuh, sapa wong sing ngaku-ngaku roh jin dalam bentuk aslinya, maka perlu dibatalkan kesaksiannya. Ning wong ngarani syahadah kuwi islame, padahal bukan islamnya. Kalau Islamnya masih sah, masih Islam. Yang dimaksud syahadahnya itu kesaksiannya. Dia bukan orang adil, bukan orang adil, bukan orang kafir, enggak, bukan murtad, enggak. Nah ini kadang memahami hadis, memahami makalah ulama ora iso kok. Ngoten lho.
wis napa gawe YouTube tonton sakmono akeh, lha sing nonton ya ora paham kabeh. Ngoten niku. Maka kadang kita perlu kajian-kajian secara tematik itu perlu, Pak. Tematik niku napa? Setiap ada kasus kemudian kita buka pengajian pada malam hari ini membahas tentang ini. Nah, sehingga narasumbernya jelas. Jadi supaya kita mengondisikan masyarakat niku mboten kegowo-gowo, ngoten Mas. Misal kita pengajian bab wudu wis ora penting. Oh, sampeyan kowe wudu sebendina kok, ngoten iki. Ngoten nggih. Kenapa tidak penting? Lah sampeyan ngerti kabeh. Ngoten. Lah baru kalau ada muncul kasus baru ditanyakan ndak apa-apa, Pak. Ini ada kasus. Saya tuh sumur niki banyune ora putih, abang, Pak. Ini bisa dipakai untuk wudu tidak? Lah itu baru nanti menjadi kajian tematik. Nak wudu niku ya rukune wudu ya mesti ana 6 gitu. Arkanul wudu'i sittatun an-niyatu inda husnul wajhi wa husnul wajhi wa husnul yadaini ilal mirfaqaini wa masfur rasi wa husnul rijlaini ilal ka'bain wa tartib. Niku wis apal gitu. Wudu niku niat kita basuh wajah, basuh tangan, ngusap sirah, basuh kaki, terus tertib. Niku pun apal, batale wudu gitu. Itu makharaja nasabileni, iltiqaul basarti rajuli al-mar'ah. Terus napa jenenge an-naum, ghairu qaidin. Niku wis apal batale wudu wis apal, ngoten. Nah, cuman kalau ada kasus-kasus tematik kemudian kita angkat. Misal kita kajian ini kita bab wudu. Nah, niku kita mengangkat kasus-kasus yang tematik tadi yang kira-kira masyarakat belum banyak yang tahu. Niku penting diangkat. Nah, niku kasus niku wau. Atau yang ada perlu disampaikan di masyarakat tentang wudunya orang yang mempunyai perban. Nah, ini wudunya orang yang mempunyai perban. Ini kan banyak lagi kata. Nah, kadang orang ngerti, Pak. Ngoten. Orang ngerti. Kaya pas kula umroh wingi, Pak. Kula umroh wingi. Niku yo melu aturane wong sing ora paham. Arek tayamum ning bandara, Pak. Sampeyan tayamum, aku kok tayamum, Pak. Ngopo tayamum ngono banyu kek tak ngono gitu. Ning bandara iki banyu sama arek celup iso kok ngono tayamum. Ngoten niku. Jadi memang harus bisa menjelaskan. Gitu. Tayamum itu ada syarat-syaratnya. 1, tidak ada air. 2, ada air tapi tidak bisa memakai. Karena apa? Sakit. Atau karena mahal airnya. Gitu. Tuku larang randidit. Atau punya uang tapi harganya di luar standar. Tetap boleh kita tayamum. 3, airnya dijaga oleh hewan buas. Reson juga. Nah itu boleh baru kita tayamum. Nah saiki gitu. Banyu kok ngoten niku. Nah, niku kadang nek sing ra wis bodoh tayamum tok. Tayamum sama apa? Tangan lemboke ning apa ki mau? Ning ora niki mulai ning bandara, ning keramik karo ning kursi. Iki maksude piye ya? Nah, itu kadang kita perlu menjelaskan kepada masyarakat seperti itu. Prinsip kita harus punya prinsip, Pak. Ojo melu wong liya, ngoten. Ana tayamum pesawat gini-gini, ndak enak tayamum pesawat ngoten. Ngoten niku. Lah iki ana Pak, ana debu-debu endi, debune endi? Ngoten lho. Wong pesawat ana debune ora payu, ngoten nggih. Ngoten nggih. Pesawat ana debune ora payu, lah omahmu iki lho ora tau disapu setahun ya ngandel aku. Nah, ini kadang kita harus jelaskan kepada masyarakat supaya ora waton melu-melu, ngoten nggih. Kita punya tanggung jawab moral tentang amaliyah Nahdlatul Ulama. Niki diteliti, terutama kiai-kiai mbah kaum, mbah. Niki diteliti terhadap peribadahan umat, nggih, umat. Para bapak, para ibu tansah kita muliakan. Mugi-mugi kula lan panjenengan kanthi nderek NU, muri-muri NU gitu. Kalebet umatipun Kanjeng Nabi ingkang nderek para ulama. Nderek para ulama berarti nderek Kanjeng Nabi. Benjang pikantuk syafaatipun ulama, syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Boleh niku ngasaka kita aturaken kathah lepat saestu pamit kita akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.